Cia. Aida Mas. Yuk. Umpama aku rawat dosa lara tak walas lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku rawat rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe malah gandeng liya bersama Aryan Musik tidak goyang tidak asik masih pengen ya hatiku Jangan semono ya nak tresno ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku duh Gusti kuwatno atiku bersama HR Audio Mas Erwin matur thank you nak bersama Lembu Channel Sido Karin Cinta Damai ya ya nak kapiye ya lila ora ora golek sing nom-nom HR Audio Lembu Channel umpama aku ra duwe rasa aku saiki kowe ninggalke aku